tak gandeng gelem ae. Aja kok taplek-tapleke nang dhuwur. Ya. Wecut kuwi lho. Tegane ku ning isor mawon, Pun. Tegane ku ning isor mawon kok Karek aku lagi kok perintah ndak. Oh, siap, kira bupatine. Pokoke sira sing bento ya aku. Patih karo bupatine podo. Pancen daerah kaya kene ora rame. Pun Samboyo. Bola ijo-ijo kaya Kayak godhong pensias gedang. ora banget tolongan rakyat. Bupati kok nganggo sandal. Kayak pensias ora banget. Jeblok. Rasa dadak Patin. Lho ki piye jam mbok colote? Lah ki ampeke muput mriku kula. Oh, pake kocelok. Lah pripun? Dicekel malih. Wis dicancang. Pun, kula cekeli Ora mawon. anggere merutut. Tak kedat kowe. Lah. Sudah napa mboten iki kok macem Iki lho luwih ijo kaya godhong gedang. Pun. Arep mopo kowe teko ning pudak sepayung? Karepku iki apik. Ape apa? Apik. Lah ya apa? Arep nggawa bali bojone Kang Masku. Wis kok pikir ki omong kaya ngono. Wis to. Ngesake dulur kulanang nek turu kaijenan. Ben. Mongko iki wayah rimis-rimis. Kula diguling ra iso. Mateni. Gandrung manis calon bojoku. Tak gandang sangka ringin kembar. Mergo aku seneman tresno, aku kepengin dadi bojone manis. Tresno ya tresno ning kudu nyawang. Papan panggone mongko kang mbok gandrung manis ki wis darbe garwa. Padane kono Samboyo, nek urung ngoyok bojone ora kondang. Kaya ngono. Regane kuwaten. Ora Samboyo Apa? atuh saka jenengane. Cedak sepayung wis antep-antep. Men jaluk bali ning gandrung manis. Kena kowe ngajak dari Mbah Ilmu Gandrung Manis. Ning ana syarate. Apa syarat? Nek kowe iso nuken kulit kono Samboyo. Kon tak ketok. Maju ning gandrung. Aku nek fotos nang kota nuken kono mantep. Rono Samboyo, Cuk.
dalan pakat. Gandro manis. Rimbang nandeng kroso, nandeng rupo. Aku untuk lagi. Sama niki ampun ngrekol kula. Gandro manis niki pun cetha gampang. Jeneng gandro manis niki sampun ngrani dodho kula. Nandeng krasa nandeng rupa. Kasnyatan wonten ninggalaken wonten ing kebar cedak kejepati bijak sepayu. Lho kula niki wong lanang jan. Ki kowe ngerti dhewe. Nek garwamu kuwi ninggalke saka gone Taman Sari Ringin Kembar apa lungane saka Ringin Kembar ki pancen ana sing randhatno. Nek perkara kuwi aku ngerti. Mongko mbiyen cetha kakang. Sawise gandrung manis sareh kan aku. Ning sawise aku gandrung manis bapak pisan para sandeng teges dhewe ninggal aku tresno kan wong lanang liya. Nek ana perkara ki aja kesusu nesu. Wong ki nek kesusu grusak-grusu mangke teng tembene bakal iso kesaru kesiku. Setul. Nah, setul piye to? Aja setul. Katul. Kakak bancak iki senengane kok. Aku doyo kok. Aku doyo. Sing tak trodoy iki wis iki. Lho, aku bancak. Berarti iki bengi iki diwalek. Lho iya. Ndek iki 08 saiki 80. 65. 65. Ya satu kowe, Pak. Kakang Joyo lan kakang bancak. Piye iki? Mongko putra panji wonten ing Jenggala maneh minangka dap seponi kira sampean sakalone. Iya. Lah nek anten kahanan kados ngaten menapa gandro manis boten kula pidoro pati. Loh, ana perkara dirembuk sik. Diopoke nek cara wong tembung saiki konfirmasi dhisik. Apa bener-bener garwamu itu mindak sedeng teges nek tembung saiki selingkuh, seneng karo wong lanang liya. Apa pancen lungane iki pangono priya sing sengaja gawe congkrae bebrayanmu. Lah dilarasik, dirembuk sik, ditakoni sing genah, aja kesusu nesu. Kakang Joyo. Iya. Mula saiki aku bakal nglawan perkara iki. Rene antus kelakon ketemu kelawan gandro manis. Gandro manis. Saiki pun kakang takon kan kowe. Kowe ninggalo ana ring kebar. Kowe iki lenggar dhewe apa ana sing lenggarke? Mas Panji Brojonegoro Kang. Estunipun garwa saking Taman Kaputren wonten ing Kembar. Iya. Estunipun wonten setunggalipun pangan ingkang nangkatake dumateng kula Kang. Dur sapa suwaning ngrangkake kan kowe gandro manis? Pangan ingkang sampun nangkatake dumateng kula saking Taman Sari Ringin Kembar. Menika adipati saking Pudak Sepayung ingkang paling asma Kono Samboyo Kang. Nek ngono kowe sengker ing papan duwe Klono Samboyo. Inci leres Apa wis tau dijamak? Kang Mas. Babar pisan kula dereng nate kajamah dumateng adipati Kono Samboyo awit kula kagungan kekuncen tresna pun namung mriki dhateng panjenengan. Apa supamu gandro manis? Menawi topo ngantos kajamah dumateng adipati Kono Samboyo, luwih becik kula boten matosi padahipun jagat. Nek ngono aku tresno karo kowe gandro manis. Kakang Joyo lan kakang bancak. Ujune ora kebaton nek kebaton ora getun. Lah iya. Sampani boten wonten penjaga kali. Kula kinten karo kula gandro manis sampun tekan pon sedo ing asta kula. Ayo, mbok eling-eling biyen nalika ketemu
Kakak baca. Anggen kula ranjat dumateng Gandro Manis. Menika para dipati budak sepae. Tesih bujang dumateng kula. Sing bojo. Kok jajal. Mandene jajal. Aku ben darani Gandro Manis. Ora pantes. Heh? Ora pantes. Kok ndak nyaini memet. Malah tekan pempet barang. Gandrung manis matam kono. Makan deh. Kowe sing bupati kelonan sapa tau? Kono Samboyo Kakang. Konan Ayo kowe sing bupati kelonan Boyo. konan bojom. Melono. Ngono. Kowe sing bupati kelono Sabuan. Malah sabukan. Aku malah kaya pakeng ngoso. Mas, Apa? bener. Apa ibu dia? Ambo. Lah ya kowe bupati kelono Samboyo iku. Ya. Kapan jadi bupati? Kapan? Jawan bisa iki. Berarti kowe wong jos. Wong siji awan karo bengi wis iso dadi bupati Ronggon. Ya ngono ya ngene. Jos berarti. Kok bangetin sing milih lho. Bangetin sing milih. Karena dikorot saiki dadi bupati aku. Mas, ngene lho. Sampene pangkate bupati. Ya. Paribasane sedina utuh begenggek 8. Kok paribasan kok gede iki. Eh? Sing apik sithik ora yo iso. Nek iku kan bupati kan duwe akeh. Sik. Mas, Apa? itu kok lemes lambemu nek ngomong begengge. Maksude kowe iki nek buta wong wedok sedina 8 mesti lak ketekan wong kowe bupati. Ya. Lho nek ngopo? Ya buam iki lho. Endah-endah iki ra yo. Ora pantes. Aku endah-endah iki nesu. Kowe kaya wayang kulit iki kaya sengkuni. Kekre ngene. Lah iso kena ngopo? Bojone kadangku kok mbok yo arep mbok senengi. Kateo 1500 nek ramane semok. Hah? Wong kono 75 gede. Tak dorong. Gede gelem. Hah? Gede gelem. Sing pinggir ratan ngadep kidul ku lho. Mo. Hah? Mo. Hobi bos aku lho. Oh, wedi Gede gelem. gelem. Kancane dhewe. Hah? Kancane dhewe. Balane jinak. Ora temu jak. Ora temu jak. Piye? Ora temu jak. Asui. Ku malah gerang kok ngejak. Model ora eling bojo. Aja, Mas. Kowe ndek. Benane diomongi Cina apa? Hah? Kowe. Emangnya Pak? Kowe kok klenek karo Cina kowe. Anaknya pengen melu nyambut gawe. Wedok lanang. Itu. Petang kok kan dhewe. Sapa? Anak Cina. Lho, nek aku gelem nek kono kok. Ya. Ojo saru golek dituru karo kaulam. Tuh, kalau bupati nu kaya ngono. Lah nek ngantek kaulam do tiru kok gak rusak. Liya Gandrung Manis gelem. Hah? Liya gelem aku. Ning siji penjalukku. Jaluk om. Bocah siji tok. Sapa? Sanggiti. Aduh. Jaluk om sapa? Hei, nek iku ora trimo kuwe. Aku yo blek. Jebul kaya sing doyan nek. Ojo kandakno bom ya. Lho iki wis tak CCTV kok lho. CCTV lho. Aku kadung ngelingi 50-50 to. Ngopo? Ceketi Nek ngono, 50-50. nek sekejap kanggo duit lanang. Napa? Kanggo selingkuh. Kowe tumbruk truk kowe kowe. Ora, kok aku ngelingno kowe. Barang nek elek. Dilakoni iki besok bakal nampa bendune atau pegel. Bakal nampa bendune iku. Sumpah aku ora tau ngelingke aku kok kowe ora ono sampo ora ngerti kok iso ngelingke karo aku. Nek pancen kowe gak gelem tak elingno, titenono. Ini. Nek dinut semua. Asui. Jare tanganem pegel. Pegel ya pegel nek kira. Lah, bolongan irung
kono. Malam Jumat lagi. Gini. Nek ono selarat ijo tengah ireng. Tidak ono bakal bakal lu bebok kaken waktu. Ben api. Waktu yo anak wong wedi wah iki kena virus wong wedi. Ben ketularan kena virus wong mlayu. Dadi wedi. Wedi. Intel lho. Nek pancen kowe ra gelem tak eleno. Pancen ora. Asik. Kowe arep nyantet aku, kowe arep nenung karo aku. Ora. Apa itu? Pancen malam jual lagi ana celeret ijo tengah ireng. Apa itu? Wong mikul pring. Wong kulping. Iso Wong iki. kulping. Namanya bengi. Kowe tetep tak sirnake. Wah, Matene kowe nek aku ora trimo nganggo tangan limo. ya tangan piro? Cukup jentian. Lah kok iso nek jadian iso mateni. Sentian tak colokno kowe mah. Bles. Iki po tau teu jawab. Sik, colok ae colokno. Heh. Hem, aja terusno. Aku dulur lanang sing paling tuwa. Mentango kaya gandewa marang kaya ndok, aja meneh mung kowe kecukil-cukil Akan itu. Jaya, Piye, Di? karatak pelanan. Ah. Iki garwane bakal belani. Wis serah ngomongi. Apa bener kowe kangen krono sampe dipadas pan. Ora tege kali-kali. Iki wujude Kono Samboyo Bupati Pudak Sepayo. Cedho kowe kang dadak lan hidro kan garwak gandro manis. Ora kleru. Krono Samboyo. Apa? Kendro gandro manis mbok boyong. Oleh budak sepan. Neuro syarat lan sarung. Syarat apa? Aku mati penjaluk. Eh. Ayo, kali. Ayo, satu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Gandro manis jebol citrokan patrol sampun. Kyai Pancasila paring sawisipun kakang bilani kelawan Gandro manis oleh tangane klon Samboyo. Nganti Suloyo dadi peperangan. Nek emanilan manipun pun kakang kalah ora bisa ngayomi kan Pak Gandro manis. Menawi ngaten sami kalih kula. Rikala semanten kula ugi sampun kelampah. Cedhak wonten ing pucak sepayi ing pangajap. Kepengin nyuwun baline kanggo Gandro manis. Ning ewa semanten kula buka. Uga kalah ya. Kyai Panji pertama Paring apa bakal kelakon yen to pun kakang pisah kelawan Gandro manis. Ing wektu dina iki sengker kanthi Pati Klon Samboyo. Kamas Brojolo Kyai Panji ini ketepan. ampun kekes ing penggah. Wit krana garwa panjenengan ing wekdal sak menika kasengker dening Dipati Budak. Iya. Ning monggo kula aturi imtan. Rikala semanten putra-putra Panji sami prasupa dhateng sedaya kulawarga. Sabaya mukti, sabaya pak. Lah niki Lanjut sapa ya? Sing bakal tak jar pitulungan supaya garwaku Gandro manis wal saka tangane Klon Samboyo ya. Kamas Brojolo saking tumindak lan pakartining Bupati Pucak Sepayu wonten pawangan sanes ingkang saged nandingi mung kejawi Kang Mas Handoko. Kang Mas Handoko Putra. Kyai Pancasila Paring pancen pun kakang kelingan. Satria Kang Mas Panji Handoko Putra. Jumeneng Dipati ing Payawan. Pancen rikala semana sumpah kon para Panji. Muktine para Panji ana ing jenggol manik, muktine Kang Mas Handoko Putra. Nelangsane Handoko Putra, nelangsane para Panji. Nek pancen Kang Mas Handoko Putra, ijeng ling sumpah. Kula saiki pun kakang Panji. monggo kula pun dherekake. Ayo sebarangan. Sumangga. Nuwun sewu satripun Kamas. Satripun anggen kula lilara. Wonten katon jero manik. Mengangkap kula saribet wonten katon Panji Asmortama. Bagi tidak wonten Kabupaten Payawan. Pinanggih paten tentengan. Wis jamak lumrah. Kalamun para Panji kepethuk ing angkuh banjur wirembugan nanging pun kakang uga sajroning semedi kaya-kaya nyenggala maneh ana kasebut mendung kang lelimang ana parigawe apa pun kakang bakal merpeki ana ing jenggala maneh. Kamas Handoko Putra. Mboten pat. Panji negara jenggala manik. Nembe kemen kasih temen doka leman. Bapak kan berkas gawa kula Kamas. Garwaning Siadi Brojonata Karo kula Gandro manis. Sak menika dipun sengker Dipati Budak Sepayung ingkang dipun stani Klon Samboyo. Pengakap. Gandro manis badhe sekaken winangka dados garwa Pramaswara.
Kamas, mongko kadang kula kan pernah sepuh panjenengan. Namun kula kepengin senjata pitulungan, Kamas. Wis trep lan pas. Kalamun siap disekap dan nyuwun senjata pitulungan marang Kang Mas. Jalaran apa? Padha-padha putra ing jenggala maneh. Banjur apa kang kudu tak pitulungi? Panjang kedah cecak wonten budak sepayu. Kedah nyuwun kalau gandeng manis, Kamas. Yen kaya mangkono sekabeh tak udanani pun kakang nyuwun. Saka panjenenganing Sipati ing Pudak Sepayung. Tamasan Doko. Setya menika kula putri toyo. Amprih kados pundi kula saged klapan wasaking cengkemanipun Adipati Kono Samboyo. Nanging Kang Mas, Adipati Kono Samboyo ingkang jasa menika tasih ujug dumateng kula, Kang Mas. Yen to kaya mangkono, ayo enggal-enggal ana ing berubah tak pitulungi. Oh, kados mengaten inggih, Kang Mas. Tak pitulungi ya. Dipati Samboyo, Apa? kenong kowe ngunjak marang siatiku. Gandrung manis Terus nanging bebasan kae malang-malang bakal utung rawe-rawe bakal rantas yen ora gelem rampungi ing papan iki. kowe dadi pambelane karo Gandrung Manis. Wis trep lan terwoco. Kalamun padha-padha senadang kudu sabelo marang karepaning keluarga. Ya, nek kowe arep nulungi karo Gandrung Manis ning papan iki ditemtokake Handaka Putra apa Kono Samboyo. Ayo maju tak jedeng sirah. Mabeh. Buah. Ana apa Manis? Adipati Kono Samboyo. Lan panjenengan dalem Kang Mas Handaka Putra. Iya iki. Ngantos kula nyahak dumateng panjenengan. Jalaran ing papan mriki kula badhe nganakake Giripati Boyo. Anake sayembara. Pancen kuwi bener. Manis. Njur sayembara mopo? Waton aku so tak tuluti sayembaramu. Adipati Kono Samboyo. Ya, Apa sing dadi Giripati Boyo ku? Sapa wae kang bisa mujudake putri ayu kang agem Sekar Arom Dalu. Ya kuwi sing bakal tak switani Kono Samboyo. ora selaing janji. Aku ora bakal selain janji. Nek wis selaing janji, Aku bakal pasrahke nyawaku ning tangane Kono Samboyo. aku sing mupu. Siati Gandrung Manis. Kamasan Doko Putra Kang Mas. Sumpah prasetyamu tak aku kang bakal melu mupu Oh, padamu. Kang Mas. Kamasan Doko Putra. Lah kok elok banget. Paring kudune Kang Mas Adipati Doko Putra minangka dadi paksesen. Yen kok aku nganakake Giripati Boyo. Nanging yo gene. Kang Mas Doko Putra malah melu mupu Giripati Boyo aku lho cilaka. Kang Mas Doko Putra. Kang Mas.
sundel bolong. Sundel bolong. Iya. Aku ora sundel. Lah piye? Nek aku dia bolongan. Ora sundel ning duwe bolongan. Bolongan pira? Bolong aku ya akeh to. Ora iso ngitung kowe. Tak dudoke. Ya. Bolong aku ana 9. Apa ae? Irung. Irung loro. Kuping. Papat. Lambe. 5. Liyane to Mati boleh. 5. Eduk. Apa? Jenengmu sapa rupamu ayu manggon ngono teng alas? Aku Putri Ayu. Putri Ayu. Iso? Kok kowe undangan ning kembang iki. Bang apa iki? Iki agem aku. Nek tembang telaseh ya ora. Ora. Iki Sekar Alam Dalu. Tenan ta ora? Iso? Gandane wae wis wangi saka Ambune piye ambune? Wangi. Wangi. Wangi tenan. Wangi ndi karo iki? Walah. Kecut iku kok. Sampeyan iki sapa? Putri Ayu jenengmu. Kowe nggawa Sekar Arum Dalu to kembang Arum Dalu. Coba delok. Yakin nek iki Sekar Arum Dalu. Kowe ora ngapusi. Ora. Ora bodoni. Ora bodoni. Lah, Jawadon. Sapa kowe nganti tetangis ana sak jeroning alas gung liwang-liwung? aku Putri Ayu. Sapa? Putri Putri Ayu. Ayo, mana? Wis kabeh wis ginari sing kodrak, ginari sing pamestan. Kowe dadi jodohku, kowe tetep dadi jodohku. Kok kowe bisa kandha sing kaya mangkono ketemu sing mangkono? Lah kowe ngarep nganake gelar Giri Sayembara to? Ya pancen. Sayembaramu sapa wae ora milih-milih paribasan ketok-ketok tak kebatok. Sing iso mujudake Putri Ayu sing nggawa kembang Arum Dalu dadi bojomu. Pancen kuwi beneran bakal Ya. Saiki sing bisa mujudake nuruti penjalukmu mung aku. Siramu. Antipati kono Samboyo. Apa? Yen to pancen cetha siramu kan bisa mupukiri patembayakku. Wujudake Sekar Arum Dalu. Aku kepengin bukti. Jur ngendi wujude Sekar Arum Dalu kono Samboyo. Ngendi? Iki apa? Iki wujude Sekar Arum Dalu. Iki penjalukamu kembang Arum Dalu. Antipati kono Samboyo. Apa lek, Dik? Yen to iki wujude kembang Arum Dalu. Heeh. Jur ana ngendi mapan dununging Putri Ayu? Iki Putri Ayu. Kawasan Dokter. Kaya piye, Yadi? Menawi to menika ingkang wujud Putri Ayu, lajeng wonten pundi kembang Arum Dalunipun? Mul pajak iki kok melok terus ae, Cak. Dar, Iki lho, Dik. Kan sing adipati kono Samboyo. Yen to iki wujude Sekar Arum Dalu, jur ngendi Putri Ayune? iki lho diajeng. Iki lho, Dik, sak loro-anu diajeng. Diajeng iku iso Dimas, ya iso diajeng Masih pengasih. lanang ta wedok? Dimas Putri. Dimas Putri. Iya. Adipati kono Iya. Samboyo. Lan panjenengan dalem Kamas Adipati Andaka Putra. Ingkang kula betahake menika Putri Ayu antara Sekar Arum Dalu. Menika kedah saged manunggal nyambi. Menawi to Sekar Arum Dalu antaripun Putri Ayu boten manunggal nyambi tanpa untuk saged nyritani dumateng pun panjenengan. Ngono.
Ayo isole jalan. Ngono. Isole jalan. Tenan lho yo. Ora gelem iki ra ada. Aduh, kecepet. Wong lanang yen tok lengku ya kaya kowe kuwi. Padha lemune. Oke. Kono samboyo. Iki lho putrine. Bola-bali aku wis bloko ning pengarepanmu sak kloron. Sing tak butuhake Putri Ayu, Sekar Aromdalu, kuwi kudu nyawiji. Yen ora nyawiji dadi siji, aku ora bisa sanggup dadi bojone sok sapa wae. Hei, kok meneng ae. Iki Sekare. Saiki ngene wae. Sekare wis tak gawa kari kowe Samboyo. Lah piye? Ngene wae. Tinimbang ing papan iki ndadekake ruting kalih. Mula aku minangka pasrah buntukan aku kalah. Iki Sekare tak paringake marang. Lah ora ngono kok. Omong ngene kok angile mbok. Lah wong kowe ora ngomong aku tekan ngomong. Putri karo kembange wis manunggal siji. Saiki kowe gelem dadi Yen kaya mangkono iki tanpa Jadi Kang Mas Sandaka Putra. kabeh panjaluk wis tak udanani. Mula kanthi kuwi turutana brontonipun Kakang kowe dadi garwanipun Kakang. Mangke rumiyin Kang Mas Sandaka Putra. Panjenengan menika kakangipun garwa Kang Mas Panji Brojonata. Senasa panjenengan ingkang saged pupuk Giripateng Baya kula mboten sudi dados Ora mawon. Ayo. Kang Mas Panji asma. Diajeng Sekar tadi. Loh, Sentiman. Sentiman kok mak kelutik kan. Yang dia jika manis. Lah kok ki bisa kakon. Sari dekran Kiai Galotondro Kirana. Kalau kedadian apa ya? Kepareng matur Kang Mas Panji Brojonata. Ngantos kula saged sarintik dhumateng ingkang kadang Sekar Panji Galotondro Kirana. Sedaya menika saking tumindakipun Kang Mas Sandaka Putra. Kang Mas, rikala semanten kula dados cengkremanipun Adipati Gono Samboyo Budak Sepayung. Kula wasaken cengkremanipun Adipati Gono Samboyo wonten tengahipun mati. Kula saged pinanggih dhumateng Kang Mas Sandaka Putra. Tatamtu kula sabiyantu dhumateng Kang Mas Sandaka Putra saking pambujungipun Gono Samboyo. Saklajengipun Kang Mas, Gono Samboyo dhumateng Kang Mas Sandaka Putra menika sami pasulayat ingkang ageng. Satemah saha kula manake Giripateng Boyo ingkang dados Giripateng Boyo kula Kang Mas. Sok sinten kemawon ingkang saged wujudake Putri Ayu ingkang agem Sekar Aromdalu menika ingkang badhe kula suwitane nanging emanipun Kang Mas. Emane kepiye Diajeng? Ingkang saged pupuk Giripateng Boyo kula boten sanes namung kathahipun panjenengan Kang Mas Adipati Handaka Putra Kang Mas. Sawise kelakon upu gelar Giripateng Baya. Inggih, Ceropo sedidake kelan Kamas Handaka. sasampunipun Kang Mas Adipati Handaka Putra saged pupuk Giripateng Boyo kula. Kang Mas Handaka Putra menika naki janji dhumateng kula. Kula badhe dipun ngayunake kapundhut minangka dados garwa. Baik banget jawab kata sekali.
Handakaputra mboten ngira mboten nyono yen to pedran tetulung dumateng Panji Brajanata dening Panjas Prabangun jebul pejan kakuan pabrik. Nanging kabeh mau ngudanani apa kang dadi bebananing garwamu Gandrung Manik. Senajan to panjenengan saged mujutaken ning pejajaran tos Kamas yen to Gandrung Manik menika garipun Panji Brajanata mula Kamas Gandrung Manik menika garwane Panji Brajanata wonten tetepangan garwa sigaran nyawa sedemok bapak sinar dikirake mau dipun rewa percaya dadi utang buka kaca napa mereka jawab Kamas Yen to kowe mangkono Gandrung Manik kok kukuwi nek pancen pendebat nyuwun wonten syarat lan sarana syarate saranane Kamas Handakaputra saged nglangkai wantene Brajanata Lho, longgo getih kula. Sawise Handakaputra mletak oleh mantul Sumbaryan. Handakaputra. Ayo. Nek pancen kelancuring dewa menungso kang pinuju. Tangio iki lho adhep ana Panjasmara Bangun. Panjasmara bangun. Panjasmara bangun. Kamas Handakaputra sekti Mahabara pateni mati disumbari bisa urip meneh. Kamas Brojo. Yai Panjasmara. Sak sampunipun kula ngertos lapan kados kula kok kemutan Perkara bener. rikala semanten kula nate sak bejagong kalian Kamas Raja Curigon Ketemu kan Kamas Resi Curigon. Ana sambungane apa kawat Kamas Handakaputra? piyambakipun nate ngendika menawi tok wonten pawongan dipun tamal nilikaning pusaka tumekaning pati dipun sumbari saged walya malih. Saiki tak takon ya. Nek pancen bener dewi kan Kamas Resi Curigon. Wong nek dipateni mati disumbari tenan. Kuwi duweni aji apa ya? Nek Brojo Musti tu Pancasona Pancasona. Manungsa sing duweni ati Pancasona utawa warotek iki bisa mati nek kudune wakil diajak-ajak. ikon Coba saiki ayo padha yasa ajak-ajak kanggo mateni Handakaputra. monggo-monggo Prajurit.
bakal nyiapke ligalem saka tombak kang nicep gaman kang lakep. Aku tanpa kasita. Kados Hei, Handoko. Ayo. Nek pancen kesak tandang ana iki lho Panjasmara bangun. Ki Panjasmara jamun. Panjasmara bangun. Handoko Durung sisik kulitmu. Durung putung balonmu. Yo kene ki wani ninggalake pabaratan barat. Ayo medula gieceng sirama cocok. Ludira Handoko. Nek pancen kowe wani tanding lawan Panjasmara bangun. Monggo. ayo muduno. Monggo. Ayo muduno. Muduno. Barang kowe. Buat.